Awakmu ra waras iku. Lah nyepe. Lah wong genah hawane anyepe ngene lho. Kok kowe sambat sumuk iki piye? Mau sumuken ngantek nyumet bediang mangok. Ning nguri kono. Sek to iki hawane anyep ya, Pak. Mau kaya roh-roh anyep ning endi nggone? Ora ono. Lah wong anyep ning ndi? Ah nek genah to nek anyep iki manggone ya ning gone awak. Ora ono anyep kok ning awak iku. Anyep iki manggone sakjroning raga, merga krasa kanyeben. Ora. Anyep iku dhewe-dhewe nggone ya. Kowe ya ngerti. Roh nek aku Dajal nek ngono aku sing tekon. Piye? Anyep manggone ning ndi? Lanang ta wedok?
Nek lanang, neng kelek, nek wedok. cepitan pikang. Lho, sik to. Kandhani gak percaya. Tak takoni kowe. Nek lanang manggone Neng kelek. kok iso ning kelek? Jajal kowe nek kanyeben piye? Iya, nyepe. Lho ya neng kelek kandhani kok. Anyep iki keleke sing dicekel. Mergo anyep iku neng kelek. Nek iki masuk akal. Lah iya. Nek wong lanang anyep ning gone kelek. Lah saiki nek wong wedok Neng pikang. kok iso kowe kondo nek ning pikang? Aku ngerti Mbah Sumi ape mulai. Kenapa Mbah? Wah nyepe ra bodor-dor ngono. Wong itu mulai. Aku ngantuk ngono. Bar kowe ngomong anyepe wong wedok ngopo kok nyekeli kene? Jeng raya sapa wonge Mbah Sumi tak. Apa nanti Mbah? Pe mulai ndor wah nyepe ra ngomong ngene. Iku wonge balik. Wong edan lho iso. Nek iki yo genah hawane anyep mergo apa? Perputaran musim yang tadinya musim hujan beralih di musim kemarau. Nek neng gone geofisika, biologi iki ana trae. Apa? Pancen ana tenan. Apa? Iku perputaran musim iku mau. Perputaran musim. Ya, perputaran musim. Sing maune musim hujan dadi musim kemarau iki sok-sok ndadekke watuk pilek, awak panas. Mergo perputaran musim iku mau. Lah iya. Trae iki nek ning nggone pelajarane cah-cah fisika iku ana, aku dik mau tekok-tekokan iku. Takon piye? Trae yo Pak, niki pergeseran musim. Lho kowe kan nyeben tok ngene malah. Oh gak ngene. Dadi perputaran sumilir angin. Kiter sumilir apa sumilir angin? Kiter sumilir nggih, Mbak. Mbak, Mbak sapa? Mbok apa Mbak? Mbak, kiter sumilir nggih. Nggih. Pokoke ana sumilir angin ngono ya. Sosok aku ki bingung, kadang mau njaluk lagu ki ra ngerti judule njur ngomong. Ya. Iku Mas, aku bingung. Kayak ibu niki wau sing dikarepki kitir sumilir. Neng kitir angin. Nek iki jek nyantol. Lah barang ndek iki ana wong tuwek nyawet randu alas Mas. Tanpa kok enek iki jambu alas. Aku terus ngene nggo mbelok sapa aku ya ngono. Lah mulane kuwi sosok salah pangerten iki mboten napa-napa mangke diaturi. Wis salah Bu, sing penting ana kata-katane iku ya. Nggih, wis aman tenan iku Bu. Mulane menjaga kesehatan ya Pak. Moga-moga keluarga besar Wahyu Manggolo pinaringan kesehatan sumrambah kagem keluarga besar panjenenganipun Bapak Bambang sekeluarga, Ibu Susi, dalah Ibu Susi, mugi-mugi keluarganipun sehat, alhamdulillah, kathah rezeki, murah sandang, murah pangan. Amin. Amin. Aja ngomong kesehatan cah. Piye kancah. Aku bareng nyawang sariwan kanjeben malah kaya manuk gemek. Mripatku nglumpuk, Kim. Aku maneh kene mataku nglumpuk. Neng jero iki wis tak pancali ae. Pamriye apa jajal? Pamriye napa? Ya ben semangat, ben ora gerah, ben ora lara. Lho kok ya Allah Gusti. Ora semangat iki. Sampeyan mang gak roh wayah mangan mau, Bos. Wonten apa? Mangas kerdusan, njupuk daging ngene. Angger dicowokot ya mluwatu terus. Pancen salahmu, Mas. Nah, iku lho. Ajene asline bener sampean. Apa? Kaya sampean biyen rak nuwun sewu lho ya, ora teges aku ngenyek. Ya sak duwe kukul njaluk 1000 ana 500 gawa sik. Ya ora apa-apa. Wis aku atur ana 500 aku ya kersa. Biyen sampean gawe ketoprak. Iya. Ora pahyu ku ning ana bejane. Bejane piye? Sampean iso ngopeni bojo. Iso ning omah. Iya. Awak iso anget terus, ya ta? Ya bener. Lah nggih. Nang ngene iki wis ora kira gol keteko omah tetep ora gathuk ngene iki. Wonten apa? Wis ora iso. Sik ta awakmu kok ketoke ndrodok. Aku asine iki mau ora kuat ya. Nek dipecel karo mogol kon munggah. Tak jak mangkat. Kowe iku ya aja ngono to, Bos. Lho, mboten lah sing
syukuran sinten wonge dhewe. Wonge dhewe. Bapake dhewe, ibuke dhewe. Nggih nadyan wonge dhewe ibuke dhewe niku harus mengerti keadaan teman. Sampean tak omongi, Mas. Iki mang lagi arep budal iki mang jarene matur karo aku arep priksa. Aku arep periksa. Lah Periksa piye bos wong mang wis bal nguntal presker ndak loro kok. Apa? Presker. Ya anjen Lah aku kowe takon eret-eret ning gulu karo ning awak mbok untal kok. kesuwen. Kesuwen. Lah tak ombe langsung merasuk ah. Lah kowe mau loro jare wis priksa jare bose. Wes aku wis ngomong bose tak periksano ning gone. Kan telepon aku. Nggih. Bos, aku tak ora budal. Lah napa no aku ora ngoten. Awakku rasane ngene arep priksa. Iki sing duwe gawe, sing duwe ewoh. Pepundenku dhewe, panjenenganipun Pak Bambang kaliyan garwa kuwi ning ndi-ndi nggon Wahyu Manggala ki rawuh. Iki sing digawe BS. Sok BS. BS ki apa? Bambang Susi. Mas aku nek Bambang BS kepro. ning dipiekno kapak sampean salah lho bos. Lah kok saged. Nyuwun sewu ora kok teges aku ki mbelani Sariman mboten. Nggih, kula ngertos jenengan sebagai ketua niku penguasa utama. Ning nek ngerti keadaan anak buah awake rodok ora sehat, kudune sampean memaklumi. Priksa, Mas. Takonono, esuk mau wis priksa. Lah nek kowe wis wenehi ngerti priksa, kudune kowe priksa to, Mas. Wis loro kok raine kocar kacir ngene lah. Lah wong ora lara e kocar kacir. Lho ndek nganane nglumpuk lho bos raine iso dijebret-jebret. Takonono. Mbok priksakno ndi ning ndi priksa. Ning kantor polisi ya. Priksa ning kantor polisi ya clok-clok. Lah kowe periksa yo umume ning endi? Yo karek delok-delok, lah men mbok gawa ning puskesmas apa ning rumah sakit apa langsung ning dokter. Ning dokter, Ndok. Lah ngono. Aja mlilek Ndok. Tak tenan gua tan biasa. Kowe sing ngurusi bos, aku emosinan soalé. Pak, kowe iki aja ngono to. Sabar to. Sabar Ngerti nek kene lara malah mbok sentak-sentak. loro ben glempang pisan kono. Mas, Napa, Bos? innallaha. Sabari. Sabari ngedos kok. Takonono Mas Rokim. Man, Ada apa sih? nek pancen Ini ora gregetno. kowe iki jek awakmu iki lara lho, kok ijek sempet-sempete ngomong ada apa sih lho. Ben gaul. Aku iki wis melaske karo kowe lho, Man. Nek pancen awakmu ora kepenak, awakmu ora sehat. Genti awak boyo. Sabar to Mas, ben ditakoni anakmu. Mbok tulung ndang dipriksake ben ndang awake sehat. Wis mbok priksake. Wes aku ketemu dokter barang kok wis marane mae dokter aku. Kantor polisi apa dokter? Kantor polisi model di Asem iku. Lah kemen tak takoni kantor polisi. Wis lara bocah kota. Sabari. Berarti wis mbok priksake ning gone dokter. Ya, Kowe wis ketemu karo dokter. ya wis. Lah jarene dokter lara apa? Ora roh aku. Lho, Piye to iki? Aku ya ora roh kok teko aku. Ki bloloken ora ora. Sik. Aku ki wis ketemu dokter. Saiki Sariman iku nganggo mata kaca, Iya, iya. nganggo. Yes. Ndek nyenane bar bengok-bengok, Bos. Dekne bar bengok-bengok, Bos. Ceritane lak dulure lanang apa bae kan anu apa dandakno jam. Lah terus Mbok takoki kono. Nggawa apa nek ngarani Surya Kanda. Surya Kanda. Iya Surya Kanda. Kaca pembesar iku lho. Lah terus kowe nek bengok-bengok ning kamar mandi ono apa kowe? Aku kaget ya. Lah perkara. Aku dandani jam lah nganggo kaca pembesar. Jam lagi bar iki durung bar iku aku wis kudu nguyah. Lah terus. Lah aku nang kamar mandi. Lah aku nguyah ku lali nek kaca iku mau tak copot. Surya Kanda iku kaca pembesar iku, Mas. Barang aku nguyah kok wae lha kok malah kok wedine ngene aku. Wah aku bengok. Lho kok iso maling ngene bedodok ngene aku. terakhir iki wong edan ae. Apa kesurupan kok iso ngene aku yo. Aku gak sadar, Ndor. Lah terus. Nganggo kacamata iku bareng aku bengok bojoku kaget. Lah terus. Ada apa-apa? Walah. Alah. Apa? Apa? Ora iso muni cetok papa. Wong Ora bojone nggugu. dagelan kok. Ora iso. Ya bener bojone dagelan nek mun nyeluk papa.
Tapi nek bojomu muni papa cetok aku gak nggugu. Iya. Alah, wong aku ndek ngino mamu. Ya. Arep tajak pas main ning Telaga Wungu, tak ampiri, tekok. Nduk, bojomu nang ndi? Oleh meni. Ada binyana. Nek ngono apik. Lah piye? Wong ngene kok. Ganti-ganti aja, Bos. Nek kowe apik mingkem. Lah iya. Asline sing ngerti iki aku. Untune Wis cari anu wis magal. nek muni gingsul. Man, Ada apa sih? sendur karo mogol leh ngenyek bojomu kok tenanan. Gak apa. Jane rupane bojomu iki piye to, Man? Oh, kowe tiliki dhewe ya nemen asine. Kowe anggere roh buta terong yo. Cantem. War aku bengok aku lawang didobrak. Wah jeduwer bareng buka lawang. Wah bojoku lho, ndor-ndor. Cawangkem semale sak lawang. Lah tak tau nyuraine. Klesek. Lho, aku Sik terus to, cangkeme bojomu kok sak lawang iki perkarane apa? buka lawang malah wah Mas apa? Oh, alah, Bos, eling aku. Apa? Lah ndekne kan ijek nganggo Surya Kondo. Malah kok wedi cangkeme tak tau nyo. Cepos. Mulane kok Surya Kantamu iki dicoplok. Lali kok. Hati-hati nek ngomong lho kok. Ono Aku kleru lho. kuwatir nek kepleset. Surya Kanta. Lah. Baru. Iya. Terus Sik to, mau lho sing ditakoki mau lho. Kowe periksa mau lho. Wes aku padha doktere. Lah iya. Lah ya jarene dokter iki lara apa? Ora roh ya, Kim. Aku teko kono iki sing lara ki aku kok. Doktere ya ora roh sehat ini kok ora. piye njajal lah, piye? Jaluk dijuwotos apa dileh ndiase ngono lho. Maksude Iya lah, Gol. iki tak genake aku. Ya, Bos. Sampean mara ning dokter. Ya. Lah iya sampean tak ketemu dokter. Jagongan. Lah iya. Jarene dokter iki lho. Sampean anu dokter iki lho lara apa? Ya aja anu, Gol. Dokter iki ya sehat meriksa aku kok. Aku sing lara, kok mbok takon doktere lara apa aku ya ora roh. Piye, gregetno ta ora? Dokter iki sehat kok. Iya. Kok sing gething kowe kok akeh to, Man? Aku piye lah, Ndor? Aku salah apa? Ini piye, Mang? Lah iya. Kowe lara. Aku lara. Terus mara ning ndi? Dokter. Dokter kowe ditakoki dokter. Ya, Terus jarene dokter lara apa? kowe malah bingung nih. Aku ya ora roh. Oh, tak pecah diasem lho. Dokter meriksa aku sehat ya, Ndor. Kok mbok takoki lara apa aku ya ora roh. Ora dulurku. Iya ya, Bos. Apa? Dekne bener ya, Bos. Ana apa? Kan periksa. Ya. Mara ning dokter. Lah iya. Terus ditakoki dokter. Lah doktere lara apa? Sehat dokter iku. Sing lara iku aku. Lah iya Man, aku ki wis ngerti nek sing lara ki kowe, Man. Kowe kok juga bingung kancamu to. Kowe lak periksa ning gone dokter. Kowe wis ketemu karo dokter. Ya. Endasku rumah samu biliar to piye. Tanggone kasti takoki. Jegol aku tak kendat ae, Gol. Kok etoke ora seneng Iki tenang aku. kowe. Lah kok ora gregeten iki piye kancamu? Kowe iki lak tak takoni. Wah, aku jujur. Aku iki mesake karo kowe mergo kowe lara. Aku lara. Kowe tak saranke takon periksa ning gone dokter. Wes. Kowe lak wis periksa ning gone dokter. Wis ketemu karo dokter. Jarene dokter iki lara apa? Kim, dokter iki sehat ya, Kim. Sing lara ki aku, kok mbok takoki dokter lara apa ki edan iki. Aduh ya, Sariman. Kowe aja do macem-macem. Ada apa sih? Doktere kira ketemu kowe to. Sama aku. Terus kowe mara dokter. Marang dokter. Terus kowe ketemu dokter. Ya, Kowe periksa. ya. Lah iya. Lah dokter iki lho lara apa? Takon neh. Alah. Mangkel aku. Wis ngene. Aja dipilara wong bocah lara. Ngene ya cah ganteng. Malah nangis. Cah mbari. Nangis. Sampean tak periksa. Ora nangis elek gayane. Ora nangis ora karu-karuan malah nangis. Periksa ning dokter. Nah, kowe terus tekan ning gone dokter. Terus ditekoki, dokter. Jarine lara apa? Ya, kok bingung lah aku. Kabeh tekoke do ngono kok. Dokter iku sehat ya, Ndor. Arek iki. Saiki kowe mara ning dokter. Lah,
Terus kowe ditakoki doktere. Iya. Lah jarene dokter lara apa? Tarik angger kleru. Ya doktere sehat sing loro aku. Iki lagi. Dadi sing lara kowe. Timbang aku mati ya. Terus kowe ditakoki dokter. Jarene lara Apa? Pak Sariman, sampean sakit nopo? doktere sapa kok kowe diceluk kok mbok celuk Sariman? Lho, doktere ya kono. Oh jenenge padha kowe Sariman. Ora. Lah kok mbok celuk Pak Sariman? Kono jenenge Suhar doktere. Oh Suhar. Suhar ngono. Kok sutradara Ya wae. padha Suhar. Terus piye Pak Suhar muni piye? Pak Sariman kok sampean mriki lara napa? Aku ditekoki. Iya. Tak jawab, Piye Man? ora tak doi aku yo ngono. Wong dokter kok takok. Lah terus piye nek ngobati kowe leh celoko. Lho ngono kok ngaku pinter takok. Lho, dokter nek pinter rasa takok aku lara iki langsung piye ditandangi. Kok ditakoki, "Sampeyan lara napa Pak Sariman?" Ora tak doi aku yo ngono. Masyaallah Mas, jenenge lara ki kan aneh-aneh. Ya, Gejalane Gejalane ana beda-beda. dhewe umpamane. ya. Lara nyeri, iki Ya. gejalane sirah iki cacingen. Apa kok sira kok cacingen niku? Gerik tenan. Lah umpamane sampean awake greges. Lah iki berarti gejala ameh lara greges. Ngono. Terus watuk-watuk berarti sampean iki gejala lara watuk. Oh. Lah dokter teko iki ben iso ngobati kowe. Iku berarti cek goblok doktere. Lah Nek kudune dokter ngerti wong moro langsung tandangi ndang bres-bres ndang bar. oh kowe kepengin dokter sing pinter. Langsung pintu rasa takok-takok bar. ora usah tekok langsung Langsung disuntik. dicontek. Lagi bar aku ndek iso Apa? dokter pinter. Lah iki lho tak golek iku. Iya bos, Cocok. sapiku kan bengak-bengok bos. Terus tak celukno dokter, Pak niki lempun 3 hari niki sapine kula bengak-bengok. Berarti dokter sing diarani Sariman pinter iku bos. Oh. Langsung ora ditekoki. Pi sapi kowe lara apa gak bos? Lah terus Langsung candak cek suntik. Peles. mari ora. Mari bos. Lah cocok iki dokter sing ngono tak goleki. Oh iku. Ora usah ditakoni langsung mak bres iki. Wis esuk tak takokne bos nek manu Pak Ridwan iki kanca kula lara. Alok dadi gawa rono ae. Ya ora Ngono, apa-apa ya. Bos. Heeh. Iya, kowe njaluk suntik apa rabies apa anti vaksin? Lho, kirek apa piye aku kok. Lho terai ku dokter hewan. Nek ora ditakoki ya. Oke, langsung disuntik dokter hewan iku. Ya gelem aku. Tenan ah? Heeh. Lho piye? Berarti ndekne njaluk disuntik rabies. Oh alah wong koclok. Ngono, kocok aku. Lagi nyadar nek iki koclok man. Sumpah gak sadar nek aku kocok iku. Lah wong genah kuwi dokter hewan kuwi kok mbok gelemi iki piye? Kan ora ditakoki langsung Nah, disuntik. iku lho. Lah wong pancen hewan iki ora iso omong, mulane doktere ora iso nakoni. Lah kowe iki menungso. Apa golek dokter menungsa? Wis Ana apa? yo ora takok langsung wonge bisu. Langsung suntik mbah piye ndasem mbah apa disuntik. Edan ana dokter kok bisu. Ya ora terus apa? Babi. Tapi kan gak nakoki kowe. Iya apik iku. Edan iku. Iki kalau anu sing pengalaman. Lah nek sendor iki ora pengalaman. Ngono. Iya lho. Ya pengalaman ya. Mulane menjaga kesehatan. Iya. Karena kesehatan itu adalah harta yang paling utama. Iya cacak. Mulane dimanfaatkan. Oh, ngono Piye ya, toh Mas. carane ben ora awake iki gampang lara. Iya. Sing rada ngetren ke lho Mas. Apa? Ana anunan guys. Mensana Mensana incorpore sano. basa Pon Sariman. neh iku ala. Sariman bocah omong ngono kuwi ra mudeng. Lah kok terus kalih to, Man? Insana Insana butriksin nutuk ndiasem ngono. Men. Mensana. Kenalku, Incorpore sano. kenalku Mendadu. Mendadu. Men kok bandar jadi. Tanggaku Mendadu. Iku basa Jerman. Mensana Incorpore sano. Wah angel iki. Ngerti karepe? Oh, malah belas aku Jawa ora roh malah ngono. Sik to kowe biyen tau sekolah to Man? Ngonyak wong aja ngono abol.
Mau banyu sekolah kok aku ora ada sekolah. Lah iki ora kurang ajar. Goblok trimo. Berarti ki Banyu goblok. sak banyu sekolah kok aku ora sekolah. Menungso kok mbok padakno. Nah, Berarti kowe goblok, Mas. Kalah karo banyu. Kok iso? Banyu dikok ember, Saember. dileh ciduk, Seciduk. dileh kolah. Sekolah. Banyu sekolah kok Sariman ra sekolah. Lu gimana sih? Ya lu digoco ya cangkemnya. Nek banyu sekolah kae ra akeh ya. Iya, Bos. Apa ndekne aja dicelupno ning kono. Oh, yo men gen pinter dhewe sekolah karo banyu. Heeh. Langsung sekolah. Kok terus dicelupno ning kono sampai sak bosok. Cepet nih marang tuamu idak-idak jebul. Iya. Wong mbok ploro. Pokoke wong loro iki gak tau rukun. Ora iso. Mensana ins corpore sano iku karepe di dalam tubuh yang sehat Iya. ada jiwa yang kuat. Merana. Jiwa Merana. Aku kok ora ono benere belas uripku iku. Ya wis kene. Spesial khusus kangge Pak Bambang. Pak Bambang. Terima kasih. Syukurane luar Bu biasa. Susi. Wis muga-muga Kang Putra ingkang dipun syukuri. Amin. Pinaringan sehat sing bagus sehat. Amin. Amin. Yang kedua le nyambut gawe iso sukses. Amin. Amin. Cita-cita selanjutnya iso terlaksana, iso tercapai. Amin. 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 Pamuji Pak Bambang. Pak Bambang. Muga-muga kanca-kanca Wahyu Manggala dalah aku pribadi ya pinaringan sehat. Amin. Amin. Nyawon pangestu sesuk lumerek ning Banyu dono. Banyudono. cedak-cedak. Banyu dono. Kaliori. Banyu dono. Dane ora panjenengane ora usah tak aturi pirsa sesuk aku nimbal nang kene gak usah. Kok ngono? Paham ya. Lah jadwal pokok iki panjenengane wis duwe. Ya ndekne malah protes bareng Ana apa? tanggal 20 Agustus iki. Perkara Lah wong tanggal 20 Agustus ning Kunir ya mbok jadwal. Ya serapa. aku maaf. Aku sing lali. Lah nggih iki. Nggone Mas Tono kae. Mas Tono. Anu apa kae luaran kowe sing tak kongkon mudhun. Nanggape Cahyo Mardika. Cahyo kae. Mardika. Aku lali. Toprak Sariman. Ndasem iku baro. Sik aja dikuman. Goblok kepala. Aku tak tekon. Aku selali kok. Bareng sendor ngomong persoalan ketoprak kowe kok koyo kaget iki jane. Aku emosi ya. Ada insiden apakah? Ya wis apik-apik wis lali kok dieling-eling. Ndasku dimut. Aku wis tak lali-lali kok eling ae. Ora ngono. Mosok dagelan kok kemproh sarumen kata-katane. Lah piye? Wah diomongi ngono kok terus jawabanmu nyengklak pol dhuwur lho. Lah apa wong ra iku ya wis elek cangkemku elek sisan agel. Kok kena apik wis ra pantes. Nek matamu ku apik ya, Bos. Dadi jargone semprul kok, Bos. Apa? Semprul music matane. Oh, malah naik malah matane lho. Nek ndasem lak pas. Dasem kono. Nggih Pak Bambang matur sembah nuwun. Jeh, matur suwun. Bunda, Lah iki matur suwun. Pak Bambang nyanyi lagu lho, Pak. Njaluk Sing apa? lagune iki Ndasem di Mbak Ayu, ndasem di ngono iki. Piye lagune piye? Ndasem di. Ndas. Ndasem Dasem di Mbak Ayu. Ndasem di. Tikelo mrica apa tikelo lodeh. Enake dirica-rica. Kalih golek nih. Iki lagu apa? Iki lagu Lho, apa? cah iki semara iki lho. Nek aku sebagai yang pengalaman nyanyi, aku ngerti. Kuwi lagune. Iya. Nek ra kleru iki Rondo Kempling. Oh iya. Rondo Kempling iki lagune lak ngene. Lah iya. Ndak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi. Lho iki lho bener. Ora ono kok ndas Berarti mundi. lagune rondo. Rondo Kempling. Oh, berarti diamplas terus iku bocah. Rondone saka Wompling. Karo diplitur. Rondo dadar. Yuk jadi aturi yuk. Ya. Diaturi apa ngersani lagu? Pak Bapak Suwene ibu takoki ya. malo, ibu. Bu ngersani apa? Angin malo. Angin. Masuk angin. Gak. Sapa sing ngersaki? Kitir sumilir. Lah sing nyawet disawer kowe kok. Sapa Oh, sing ngersake? sing ibuke ki tersumilir malu ya. Oh saya gawa Kok sing duit. Saya gawa Lali duit aku dirinya lho kok malah lali. Lagu kentir. Kenter Salah terus. Aku salah. Ya kitir sumilir. kenter. Ya wes kita aturi ada kitir sumilir spesial untuk ibuku. Sampean anu to, A. Sampean kira sing tukang nyanyi. Nggih. Tugasnya nyanyi.
Lah nek aku kan tugasku beda, dadi ora ngeling-eling kuwi. Nggih panjenengan iki pancen ditakdirke tugasnya tumpuk-tumpuk. Lah iso. Iya teman. Ya, manut. Apa neh? Aku nek ora manut ya ora kumanan. Lho kok trimo manut nganggur. Dek mogol iki lak ngendikan. Nek tugasnya nyanyi iki lak Arokim. Arokim. Nek tugasnya dik mogol iki Tumpuk-tumpuk. pancen gaweane akeh tumpuk-tumpuk. Gawean. Tumpuk ki nek gedhe nek cilik apa? Tumpuke cilik. Sae lho. Aku salah terus omong aku. Bocah angger raine ana tulisane ek WBML ek ya iki. Lah lho ngono kok pengalaman NX le. Asline iki tulisanku Google Map le. Google Map. Tapi tenan Sariman iki adalah Google Map tok tenan. Apa neh? Apa neh? Ya perkara apa? Tenan, Bos. Apa Nek neh? Sariman muni sirahe Google Map. Lah, dhuwur iki non sewu ya, Dik. Apa neh? Ana petane lho. Mosok le. Petane ndi? Lho, iki kok peta lokal. Lho, iki daleme Pak Bambang. Iki rene iki lho iki Pak Wahyu Manggolo. Ya. Lho, iki letong sapi lho. Lho, iki apa? Lho, iki apa mana tek nemblong ireng iki? Ya iki dilewer letonge. Oh nek ngenyek wong ngono. Ayo diatur Mas Roki piye? Kitir. Ya, Tir semilir. Bersama Semprul. Sembrul matane. Yo. RHS Production. Yo. Satu persembahan yang di request ada Kitir Sumilir. Tir semilir. Dan kita persembahkan matur sembah suwun. Bapak, Pak Bambang, dalah Ibu. Niki namung tak aturi siji Iya. ben lakone iso dituntaske. Dalam Ora isi. Dalem yo. saya diparingi matur suwun. Iki mau merseni tok. Iki panjul ta apa iki? Gak panjang ya. Matur nuwun sedaya. Matur Saya sembah. nuwun matur. Ayo ngetoke langsung. Ngaten monggo. Badil. Badil. Nggih. Aku ana ing mburimu, Badil. Nggih nyuwun pangapunten lho, Den. Arep menyang endi, Badil? Jare kula niku pun dangu ajeng wangsul. Arep bali ngomah. Nggih, wong bojone kula niku nggih meteng. Lagi wae mbobot. Nggih, Apa sekirane kowe njaluk lilak ana ngersane Rama Prabu Kinaro? kula ajre kok, Den. Wong kula niku ajeng nyuwun arta mawon niku mboten wantun. Dados kula niku nek ajeng wangsul nggih mboten beto arta. Durung wae kowe kelakon tumeka ana omah kapara kowe dirancap perangane perjurit. Lah kok ngoten lah, Den. Ampun meden-medene kula lho, Den. Mestine wae bojomu lagi wae mbobot, Nggih. kowe mbutuhake Prabiyo. Nggih, ora kula sithik. mbutuhake arta. Yen perkara dhuwit mengko aku sing bakal peparing kelawan kowe. Nggih, matur suwun lho, Den. Ning kok jenengan maringi arta sesulehipun napa lho, Den? Tenane aku kuwi duweni musuh. Mungsuh Dheweke saben dina miloro kelawan aku. lajeng Ya aku perintah kelawan kowe kan supaya sadina kelawan aku. Saya-saya yen to kowe kelakon mateni musuhku kae ganjaranmu gedhe. nanging yen kula menang utawi musuh jenengan niku siap. Tanpa ana pusaka.
Kula nggih kula nyuwun pamit. Sik, kowe ngerti sapa sing dadi musuhku? Sinten? Rama Prabu Kenarok. Sinten? Rama Prabu Prabu Kenarok. Lho jenengan niku. Lah mangke kula niku sing bayari sinten? Aku sing bayar. Ngoten nggih, kula nyuwun pamit. Tawat-tawat. Sampun. Arep bali. Nggih. Kampiro ana ing Panti Arta. Ngaten. Nggih nyuwun pamit nggih, Den. Apa sesuatu? Ya itu, Jun. Atur menika, Rama Prabu Kenarok gugur. Ora usah was lan sumlang kaporo sing merjaya kelawan Rama Prabu Kenarok wis kelakon mati saka tangan Sinten? Batil. Ah, ngapusi. Matine mlayu kok. Oh, demang batil. Batil menika. Mula kanthi kuwi kowe teledor anggonmu netepi kewajiban anggonmu jaga kawilujengané Rama Prabu Kenarok sak temah kalimpe dening Batil. Yen Bapak Jujur ayune ana aku. Nanging ning kene aku kepengin takon kelawan sak loro. Mergo kowe pinangka kadangku. Sakwise Rama Prabu Kenarok kabundut. Sapa putra kang pantes lenggah gampar Maesundanu ana ing praja Singosari? boten wonten sanes Kangmas Anusapati. Sarujo. Aku. Kula sarujo. Yen kaya ngono, aku bakal dijuluk Mepanji Sang Anusapati. Pawi alam sampun paring